Bergoto siaga. Ya. Andi Hasro. Ya. Lampah bareng. Ya. Lampahipun cupu isi pawijen among norokismo atur jeng handiko romo kepala BSI LHK yeh sedigo sumonggo salat segipun dumateng ingkang hangan di ujting cupu ingkang isi pawijen kasun lemarak sobat katampi. Ing samangke pun kanthi utahipun asta rumiyin Bapak, samangke wonten simbolis saking Bapak dateng warga tani ngaten. Dibawa dulu. Salajengipun bibit ingkang wujud bibiting panguripan katuraken ugi dhateng arsanipun. Terima kasih untuk ditahan dulu, nanti akan ada penyerahan untuk warga tani berikutnya. Kiraping bergodo mangarco jeng handika poro-poro purno laporan paripurno. Nggih. Sendika. Asung Pak Kurmata. Ya. Ngasta wonten ing SD Banyuso 2 tansah ngebulang wontenipun kabudayan Jawi.